Halo, assalamualaikum Pak Wo. Apa kabar Pak Wo? Oh baik, iya baik kabarnya Pak Wo ya. Lah iki pernae dinane Sabtu, malame Minggu. Pernae wayahe adus gasik, dandan plipit ngono Pak Wo. Lah kuli rembugan ra carane pan mari ngendi mengkono. Nggo ngklepur pikir Pak Wo, men aja sumpek anane kak njegangge rada-rada gezap-gezip rembah rembih Pak Wo. Tuntuk-tuntuk mlot tuntuk-tuntuk metu Pak Wo. Luru sing klimis titik ngono. Angger aja klimis nemen, nek klimis nemen ki syarate akeh. Nek klimis titik ra syarate sithik kaya ngono. Sing penting ki angger aja nyopros karo njubras Pak Wo. Nek nyopros karo njubras nyong megilan Pak Wo, mbintis-mbintis nyong, ora wani nyong. Banggel kapiran, lurune sing klimis titik, sing syarate sithik. Oh, heeh. Adus, kulit dandan plipit ngono ora jepitik ngono ora. Oh. Nah, enggal pokoke ngrungu adzan magrib cekot-cekot sleleng ngono.